Weruh pitik jago. Roh. Nek kluruk melek apa merem? Lah kluruk ki ya mesti ya ndandake ya melek. Salah. Lah BK lo merem. Salah. Lah pitik jago lah kluruk piye? Pitik jago nek kluruk cukuruku. Lho lah kok Ora nek pitik jago kluruk melek. Merem. wo lah nggonku tak warai picek. Aku ya ngono nggonku. Lesu kowe. Rumangsaku. Numpak pit kludukan sarung. Sing wedok jepit, sing lanang nyurung. Kayu gapok gula Jawa, nggonku empuk, nggonmu dawa. Jam 4:30. Nggonku jengat, nggonmu mengo. Jawa Tengah piye Jawa Tengah? Jawa Tengah. Starter Statur ceklek nuwun direm iki. Oh, lah Jawa Barat Jawa beda, Tengah. Pak. Jawa Barat beda. Jawa Tengah Barat yo beda. Beda-beda to Pak ngonoan, Pak. Starter ceklek di starter jrek naon direm nyai. Oh. Apik-apik ya termasuk Enek ta. Enak ya sepeda motor ada koyo ngono lho. Iya, sesuk ae pariksa kowe. Sesuk tukuan ning Gen Sidoarjo kuwi penak. Surabaya Sepeda king suarane nek starter ceklek no. Cuk. Ngono wis. direm Yangkrik ngono. Saman berarti sholat to Mas? Lho. piye ta Dek? Saman wong Islam ya? Islam Dek, lahir cenger lho. Aku langsung adan. Oh, non sewu dan atas sono. Berarti awakmu sholat lho. Salat to salat as-sholatu imaduddin. Salat dicakak ing agama. Ya Allah. Meriot lan ora agama tergantung cakakmu. Saudara-saudara. Iya ya rasa boke saudara-saudara. Berarti sholat ki penting no Dek ya. Ya penting salat ki penting harus dinomorsatukan. Loh berarti sholat ini nomor piro? Nomor 1. Lah, cengok kowe. Kok iso lho? Lah ngono ngaku Islam lho. Ngaku Islam lho, karo aku ero lak sholat ki nomor loro. Salat nomor 1 harus diutamakan. Gawean apa wae wayah luur-luur, wayah ngasar-ngasar, leren gaweane. Sholat nomor loro. 1. Loro. Lah kok iso? Rukun Islam ono piro? 5. 1, Syahadat, loro, salat. Lah iya to. Nah, iki Nun sewu, pemene wong wedok terus ketekan tamu. iya. Wong wedok ketekan tamu. Ya dilebokne to kon lungguh. Lah ora kuwi. Iki tak tekoki wong wedok. Tamu apa to Bang Titil apa? Dudu kuwi. Iki aku takoki iki sing penak-penakan ae. Wong wedok ketekan tamu bleng. Ya. Terus lah kok nglakoni salat iki wong wedok terus piye hukume, Dik? Ya batal to ora sah salate to wong kuwi termasuk anu kok ora resik kok. Yo ngajimu 2 jam rong genah iki mong. Kowe iki piye to? Kowe iki ngerti pura to jane? Nyapa to? Nek jenenge wong wedok ketekan tamu ki gak oleh salat. Oleh. Mergane ora resik. Garek carane no. Lah carane piye? Lah ketekan tamu lawange ditutup sik agek salat engko terus dibuka tamune dilebokne. Carane ngono, Mas. Ngono lho, Mas.